kan cucu cucu berapa Gambarkan nani menarik coba kenal selamat boten kula nani tidak bisa Pak. aman Pak. Iya. Pak kira-kira detik Pak. Kan ya Pak. Jus. Boten pulang ngeten kok. Nggih. Pulang Juni kira. Nggih. Terus tetep ketoprak sing kula parani. Ngene iki. Nggih ngoten iki kula. Oh, di bae. Napa nih? Kula sering nikah. 20 tahun. Kere wot sopae kang ono keboman cowek lan boman kucu. Mana keboman cowek Pak? Sopae. Ora ono kang wani kang keboman cowek. Detik Pak. Kalau joy Ora pateh kang arep mau goro. Jago dan supaya gawe tentreme negara itu Joko Menteri guys dan tegas. Joko barang nago kan wajib hakon kebomat buat temakane pati. Nah, wis saiki mandek noke guna. Matine kebomat cowen bareng segane sira Prabu Brahma. ya Pak, saya main bila Pak. Ini saya main. Saya orang enggak kan ngomel kalau enggak. Ono aduh. Main kasar ini. Mau goro. Cuma itu. Jangan bermatunjung kepada pati. Oh, jadi Mau goro sumpah. pakai tak mat lah Pak, mang. Iya. Supaya nalikane mojo pati iki tentrem. Romatunjung wis moksa utawa ora ana ing mojo pati. Lho sing jeneng mau gawe bro. Waduh. Apa? Orang kencur. Iya. Iya. Tetap Dijawa sih. melayani kewajiban orang diterima jokae mau goro kan bakal jok. Ini emang kon udah gitu lah. Saat dunia lunga bojone mau goro kahanan meteng. Kahanan meteng dibalekake oleh Palwangga. Ojo pisan-pisan. Lamun besok anak lae ojo sing ngerti sapa Jerman. Lapon bojone mau jorake konan jam. Apa nih Pak? Apa ini? Lae konan jam. Sirsa. Wong diwewe Selajengnya itu sanggup ngapet nopo kalih kula lah kon malah mboten mungkin. Paudara niku pati untuk ing Mojopahit. Duwe bojo nalika mbobot bali ana ing desa Palong. Menapa wonten sambung rapetipun kalih kula? ana Wonten. bojone mau goro kuwi jeneng